Dodo muntap lerate nentap gomejot padoning lati netra kocelak ngondarandir kecepek mangala cakra Jojo bangawing-wingis pasuran abang branang kaya kembang ora wari bang nggonku lumaku pacak baris rangkep sak senjatane bakal gempur negara Ngamarta lho kok palike ana wujuding mbleketer munyuk putih ngagawe madaning marga catur denda so Anoman kang dadi haranku Anoman mapan para nyata genti pitakon sapa yuk Wadyabala saka negara Simbar Langit Kencana aku kekesete Gustiku Prabu Nilayaksa calon mantune Prabu Duryudana Narmati Jayeng Sengara adine Eka Jayeng Sengara adine Eka mapan para nyata kowe Anoman yo arep nyandi persajan wae aku bakal gempur negara Ngamarta jalaran apa dina saiki katresnane Gustiku Prabu Nilayaksa kemo bakal tinapa dening Dewi Lesmanawati putraning Prabu Duryudana mas kawine ora ana telu njaluk siji sirahe Werkudara loro sirahe Puntadewa Janaka kembar Nakuladewa mati dening tangane Prabu Nilayaksa supaya Gustiku kemo jejer dadi manten kelawan Dewi Lesmanawati Hanoman langap-langap waton ngucap ngumbar swara setitik tenging akeh gawe jeleh apa kang dadi gunemanmu rasan dateng ngrasani para kadang Pandhawa 5 waton Anoman isi meger-meger urip ora gadang kowe iki bisa nembus benteng negara Ngamarta lho apane wong Pandhawa dudu sanak dudu kadang mati mirip kelangan bagus cekak kaose kowe nutupi apa kang dadi keluputane para Pandhawa wani gawe aku apamu sinta dene gadang Anoman mundur jangkah leno pangindamu tebuan tatamu mlesati kamu tempiling raimu. Wih!